jaranane. Dolan ning ndi? Nang guyangan. Hei! Kowe mengelek-elek citra bae kowe. Aduh. Mripate merem. Oh, nek ra merem ben aku ae. Wes, waras. Waras. Ora krasa jare. Iki jane demet tapi ading lek sinden. Rasa cerewet tak pangan tenan lho kowe. Iya ya aja kereng-kereng to. Aja kereng karo bojone kok kereng to. Ngeli ngono. Rikala. Iya. Ora gak penak, Mas. Ahmed. Pas. Nyapa? Panen jeding sik ya. Nyapa kok golek jeding iki lho? Kebelet. Paleni sik tak taleni. Tak golekne sing kriteriamu. Ah iki lho sing sawet aku. Apa sapa iki? Bu Parsinem. Dulu. Aku malah Mbak Raras. Iya. Sing di to wonge. Ya iki napa jak niki nah. Kuwi. Sepatane cah ben digandeng karo didekne. Heeh, yuk. Hey. Disapa Mbak Raras. Ngaturaken wilujeng dalu Mbak. Iya, Alah kaya ngono. Enggak, kamu bukan tenang aja. Sini agak dekat. Jadi kriteriamu Mbak Raras. Ya wis ngene iki lho. Iya, ini kayak bapak saya ya. Tapi enggak gini. Sok kaya pakem lho. Iya. Tapi enggak boncel kayak gini. Heeh, encen aku bapak-bapak bonsai ra apa-apa to. Nek Mbak Raras ki bapaknya Pak Sun Gondrong. Heeh. Nek itu Vektor itu Sun Gokong. Monyet. Lah wis kaya Pitka itu. Iya, agak sini. Gimana? Ini enggak apa-apa ya Mas Akbar, aman ya? Oh, aman itu. Enggak bahaya ya? Nek sampean tertarik toh? Iya. Nek pengen tertarik, niku saged sirah diketok dadi gantungan kunci. Oh gitu ya. Masane miniatur Mbak. Wis to Mbak. Sini agak deket sini. Aku ora bakal nyokot sampean. Aku go dilat. Iya. Jangan gitu. Mbak Rara, selamat malam. Selamat malam Mas Akbar. Ya, lama tidak jumpa. Ini ada pamundutan. Iya. Apa? Sampean milih sambal kemangi atau lali janjine? Ya, mangga. Kalau sambal kemangi yang nari juga Mas Victor ini. Iya dong. Iya. Enake ya kuwi Mbak terima-terima no. Terima-terima. Alah kok Bentuknya kok penak-penak. gitu ya, unik gitu jenengan. Wis gonon mulih nek unik aku. Pasrah aku nek ngene iki. Kayak gayah mutar. Ora. Kayak emotikon pentol lho, Mbak ya. Lek adem ra iso ya ilang. Apa? Enggak, maksudnya dia hilang gitu loh. Rumah sana aku memuai. Lali janjine bisa, Mbak? Lali janjine mau lali janjine terus kok dibawani karo Mas Victor. Iya. Nah, digandrung. Wah, bawa ya, gandrung ya. Gandrung, bawani sembarang pelok 6. Dihidupkan suasana panggung. Jangan guyang-guyu tak tua pok ini nembangnya ya. Iya yo galak kan. Ayo nembangnya. Malam pertama kaya apa terus sampe ngene iki. Loh, kok iso bayangne malam pertama. Enggak, aku bojo sing ngene iki lho. Ayo dak cepot, wen lho. Ya aku gandrung. Gini loh Mas yang mesra gitu loh aku jadi. Nah. Lah ngono lho, dipangku. Kayak wong ayang-ayang aneh. Piye to ra iso ayo. Ya. Gak bisa ditekok ya? Bisa. Aku pengen duduk di situmu. Hei! Kok iso malah begagah itu? Lah jare pengen duduk di situ. Oh, Oh, anu pangku to. Iya di yang sini. Ya kabeh kuwi mawa rambatan. Gitu. Iso to kene. Iya. Kita terus piye lek gawe. Wong sitok ki liar banget ya. Lah gawe rumangsane kaya apa ae. Lah wanita fokusnya di situ loh Mas. Alah aku tak papke wis. Modele kok penasaran banget. Dewe aku dah. Ya aku njaluk WA-mu. Nah aku WA-mu lebokno WA-ku. Iya. Terus, ya. Kangenku tanpa umpama. Tangannya diambung. Yuk. Muah. Among sliramu. Wah, kang dadi telenge ngati. Aku sing nyuwara
Ki daping. Daping, Daping aku sing nyuwara, awakmu sing gerak-gerak lambe. Oke. Oh iya. Wong ayu katresnanku. Pancen ing donya iki ora ana wong wadon ayu kejaba mung sliramu wong ayu raras. Tuh. Enak ibu-ibu gak sopan. Gak sopan weh, gak sopan. Jaluk ampura. Diraup. Iki ngene panjang gak boleh. Gak boleh, kowe ngremehne. Apa temen liya aku raup? Lah kok nek kelet piye? Ya, ilani. Zani weh. Ya kok nek garing lak klontok dhewe. Ya. Kondi. Terus. Mong. Wes suwe nggonku lho kok wis dadi. Loh, iya toh. Tekan ndi? Mong sliramu. Oh. Mong sliramu kang dadi telenge ngati. Wes lawas sanggonku nunggu. Endi kene? Gone ndi? Mong tansah. Yo golek petengan yo. Bisa tekok gone ngendi lho. Lah mung cuwilik lho. Wah ya ayo golek petengan diladeni tenan lho Mbak Raras dadekne gantungan kunci. Tak ana api gendal-gandul. Hei. Iki Mbak Raras e ngono. Gantungan kunci lho, Mas. Iya, Bang Bayu. Iso Bang Bayu. Enggak, Mas. Bercanda ya sayang. Bercanda sayang. Dicup-cup. Iya, aku sayang kok sama kamu. Alah anake sapa? Anake Pake. Besok dadi apa? Dadi malih. Hei. Mantri Ayo, suntik. mantri suntik. Nyuntik sapa? Bojomu. Hei. Rong rabi kok bojoku. Ya bojone sapa kono sing ngaku. Terus. Mung tansah ngleledo. Ndi to, Mas? Kene lho angel menrek. Lho. Ngono ngengkel. Abot ram. Ora abot ya awakmu sing. Iya. Lah wong lagi dikonone lho wis. Iya ya. Lah wong pupune nggo sak tebu lho. Amin. Wah jan. Abot bae. Tak kira nek wenteng iso maplek. Sampeyan iki aja dijelu. Piye? Ya alon-alon dipenakke ngono kok. Lah, aku ndak kuat. pelan-pelan ya. Oh iya. Kene. Piye? Kene. Aku kon piye? Sing kene rodok piye ngono kene. Ya. Mau periu sing kene to, Mas? Iya, iki lho penak kene wis to, manut to. Oh diwarai kok. Ceceh gayane. Terus. Ngeli ngono. Ading lek sinden. Rasa cerewet tak pangan tenan lho kowe. Iya ya aja kereng-kereng to. Aja kereng karo bojone kok kereng kok. Ngeli ngono. Iya kok. Rikala. Iya. Sik ora gak penak, Mas. Ahmed. Pas. Nyapa? Tane jeding sik ya. Nyapa kok golek jeding iki lho? Paleni sik tak taleni nggono. Pajake opo talene? Ditali dikasih pita. Yo, Aku kaya agak iso bayar. talene dikeki pita sesuk tak jajal sesuk. Gonku kaya apa jajal. Kaya lemper. Terus. Sliramu nate ngendika Bareng ya berdua tresno lahir terus sing batin. Yuk. tresno lahir terus bisa babi lho. Batin. Yo. Babi. Tresno ya. Tresno lahir terus sing Yuk langsung lali janjine mengko ramban kedua niki nyuwune versi jaranan. Nah, mengko karepe dijogeti. sing jaran sapa? Yo Mbak Rara sekalian mengko terakhir Mas Bekto. Sampeyan dadi jaran. Komputernya. Lah jaran perlu dikempit to ya. Iya. Jaranan. Ora iki ngabruk barang. Yuk lali janjine dados. Hey!
kadung dandan kowe ora teko janjane kowe ning bar wis urung dijaranke lho ki engko kok oh kesel ya ambekan sik sik kuat ya Mas ya kuat semangat kok kriteriane ulah kaya dakucan yuk janjane kowe jaranan sing disasar kuwi ya. Neh, maleh nggih Pak Bu nggih. Maleh. Iya Mas. Yo. Jaranane dadi Mas dadi ditakoni Mbak Raras ditakoni Assalamualaikum Mbak Duh ditakoni nyuwune napa hah Duh iki lanang apa wedok iki oh banci demite oh banci namine sinten Mbak asmane sinten Mbak aku ngatemi oh ngatemi iya ngatemi oh nggih madosi sinten mados sedalange. Oh Mas Akbar. Wonten menapa? Tempen kurang 50, Mas. Iya? Apa Mas? Kurang 50 sampean nyapa? Kurang 50. Heeh. Aku tau ngebosi kowe ning ndi to, Tor? Tau traktir kowe ning ndi? Alah wis lali to, Mas. Pas awake dhewe dolan ning ndi? Ning guyangan. Hei! Kowe mengelek-elek citra bae kowe. Modal ngabar ning guyangan. Malah demben golek sing murah jare yo tak goleke to, Mas. Modal ngabar kok guyangan, kandangan. Oh lho. Medal nggih Mbah nggih, mesane Victor nggih. Nyuwune napa kalian disarati apa Mbah? Disarati napa? Napa mie susu. Duh. Tak tukokne maksude ndek kono lho, mie banyu. Mie banyu, di mie Mbak. Banyu Mas. Mie banyu. Banyu napa niki? Ya banyu putih no, mosok banyu aki. Ayo, heeh. Nyuwun banyu Mas. Nggih, jenengan.
Mik nggih Mas nggih. Ya lah rupane masakne bot-bote golek dhuwit lho. Aku ane lho. Jere banci. Mari Mas. Wis mari perung. Mari. Lho. Oh, urung ditakoni nyuwun apa ne, Mbah? Nyuwun apa meneh, Mbah? Jaluk duit. Nyuwun sinten? Jaluk sapa? Panitia. Apa enak demit to ngerti duit iki lho. Lah aku rene mau ya ngebis lho, Mas. Wah, gila. Mudan. Wis ora percaya iki karo Asta Brata. Langsung dijual lho. Wis, mari waras. Demit iblis iki. Nyapa neh? Banyu wis, duit wis. Nyapa neh? Nyapa? Kurang. Langkai. Dilangkai sapa Bu Parsinem? Weh. Sapa? Langkai aku. Jaluk apa? Nyuwun kula langkai lho, Mas. Ya dilangkai to. Aduh. Meripati merem. Oh, nek ora merem ben aku wae. Wes, waras. Waras. Ora krasa jare. Iki jane demet Debet apa-apa. Wes, waras. Wis waras, Mas. Wes entuk dhuwit piro, Mang? Piro? Piro, Mas? Iki apa? Dhuwit to. Hah? Dhuwit piro kuwi ditung? Sik to nyapa aku duit. Lah memang dadi demite disarati kuwi. Iki. Piro kuwi? 1, 2, 3, 4, 5. Oke, men, Mas. Lah gur mbok olale ngono lho. 200. 200. 200 berarti mengko rasa nampa ku aku. Lah wis dari panitia sudah. Kurang iki. Kurang piro, Mas? Sampeyan matur kurang piro ngono lho. Pak, kurang 1,5 juta. Hei! Ngawur wis, udah. Bapak. Biar. Biar matur jembar nuwun Mas Akbar. Nggih. Duduk dulu Mbak Raras. Nggih. Salim sik karo Mbak Raras. Ngalah. Dridis. Wes duduk dulu Mas Bekto. Nggih, matur nuwun Mas Akbar. Dilanjut. Ya iki lho pesugihanku ya ki. Hei! Ulahane iku ngejuluki sirai kancane.